nggih. Oh. Salah ya, Pak. Salah. Sing jenengane satu kuwi tangane nang kene, jumping ana. Kurang ya. Sing semangat ku bayarane be temenanan utawa jare sih. Awas. Ora memanjang. Ge cekel ge, cekel. Cocok banget yakin. Oke, kapan arep banting gareng ya genang mau wani ora, genang kene ya. Ora bu bojoku ora tu banting, paling kae. Yes, tengene ngene ana arep. Wis ten kondisi ayo Allah jan, kene kejebes iki melasi temen gareng ya Allah. Yakin terlapi lah mamu basur angrem. Keluarga agar saya ke Jakarta. Anak pamer bojo, anak bojo loro terus Pak Maning. Caping gunung lagi aki kok bu. Oke. Napa Mali? Dicatat mawon bu, dipencatat. Oke. Tuh temen bu ngene ngene apa ngene lah kan barang gawean apa bu? Ya ndereknya sugeng kondur mungkin kondur panjenengan sari nakit sekar cemoko mulya bagya mulya winantu rahayu niring sambi kala matur suwun mardi amin. Panas udan ki gareng garis semaput ta iki panas haling-haling thank you.
iki arek dudur mambuk. Njaluk apa ki? Njaluk apa, Reng? Wes tak urusi ki, Pat. Wah, ana mendem kan gegem, aja ngacung iki. Gegem, Reng. Ki jeneng kaya ki maksud ya apa ki? Ya kuwi pas gegem. Pas kelebone pas kaya kuwe. Ora sidar, Reng. Gagal. Ngerti apa sih? Kepengen apa, Gareng? Ramane. Ramane, Rama, Rama Sinten siapa sih? Pak Saiful. Gawe. Oh, Bapak. Pak Saiful. Saiful. Nggih, Pak Saiful ki njaluk tulung lah. Nyuwun apa sih? Sem. Anang gembus melarang raiku, Jen. Pak Saiful, ki njaluk pertanggungjawabane ki, Gareng. Njaluk ditambani jajal njaluk apa sih karo Pak Saiful? Kon ngene. Pak Saiful kan mriki terus teh. Kan minggah Pak Saiful. Kan minggah Pak Saiful. Monggo Pak Saiful jajal. Kare. Loh, malah sing warani kok dadi temen kae wong jan. Lah niku Pak Saiful niku Bapak Hajat. Be. Ngapa sih ngono-ngono? Niku njaluk japi, njaluk tambah. Nggih. Okay, paning kayu ke mari. Iya. Lah, Jan. Lah kok kek. Kareng lagu ke. Kareng benise ngerti abang-abang kok. Belis ora kena nyekel aja kiye. Wis mari. Ana belis-belis ngerti duit anu kepriwe? Belis duiten ate. Njaluk apa bekakak? Pekakang siapa ya nyong lo ngerti lo? Natian Wadon Sarto. Goreng, dilanjut. Caping gunung. Nggih, pundutan saking keluarga ageng saking Jakarta nggih Bu nggih. Saking Jakarta. Mesake caping gunung. Mudah-mudahan dadi Yeah.
sing ngarep mlebu kok antri lho. Tamune luar biasa. Luar biasa, alhamdulillah. Ana komunitas Pomini apa? Apa komunitas? Komunitas Pertamina. Pertamina. Ana apa bensin barangan ning mriki? Ndek. Oli, Oli Enduro. Terima kasih. Syukur bisa nyambang.